Mbak Ewingi komentar jere urip ning desa iku penak. Mbak podo ae kok podo ae urip kuwi samang sinawang. Bener ana ning desa iku penak sembarang karek metik. Tapi upah pekerjaan ning desa ku ya murah. Dadine ya gak koyo ning kutha ngono ka lho. Ning kutha bener sembarang larang tapi bayarane sumbut. Bayangno wong kerja ning sawah sak jam 12 iku lumung 20.000 bayarane. Terus no panenane gak enek regane terus piye jare. Terus apa meneh beras larang, gula larang, lengo larang ya wis entek digawe tumbas panganan ngono kuwi dadi lale wayah digak disumbang apa karo nrutusan trot kebon ngene iki yo gak cukup apa meneh dhuwit 1.000-2.000 lho dhuwit 1 juta sakirane apa-apane apa kelo ngono kuwi kok buat gelis entek keterabuan wong 5 ya wis ketok cara umume 35 nang 50 50 ping 5 wis 250 turah piro jare gawe manisan lho ora anakku gremenge kon gawe temilan iki tak kumi karo banyu sirih apa lek ngarani ngono kuwi banyu njet ngono kuwi lho kapur sirih lek dhewe banyu njet mengko gak blondot kate buan wong mantu wis mari genten buan wong bayi mari ngono lek gak ngono wong mati wis tuwa rasa wong mati yo gak buwes sih lur tapi kan yo panggang ngetok nopo sing entah apa ngono nah iki ngenteni dikum ben rada masuk sih yo iki aku tak tinggal jangan kates kemau sing wis tak pasrah kemang tak campuri sentir lur terus bumbune digongso koyo biasane brambang bawang ki lomboke keri ae lur kok ben nyusul mergo lek langsung dadi sitok kan pedes kan aku yo radian pedes lek tak campur tak kerekne ngono ae ben nyusul yo lah terus mari ngono iki digongso digoreng ngono kuwi diwehi banyu nyemek-nyemek sak itik lah terus mari ditambahi banyune sak juwe bor ben wakeh koyo ngelangi ditambahi urang dawu diwehi penyedap rasa karo uyah diicipi mari digodhog sampai empuk lah wis empuk ditambahi santen lur tambahi santen iki wis mateng dicicipi sik yo engko ben gak kasinen nutuk neng gawe manisan kayak mau ki siji tak gawe manisan basah siji tak gawe manisan kering sing manisan basah tak tambahi gula tak tambahi banyu sithik karo pewarna sithik ngene iki yo ki mang sing manisan basah gawe sing sing sik entah kamu kata sing entah kamu digodhog ngene iki lek godhog yo gak sasuwi-suwi mengko gak blondot tapi lek wis diwehi banyu njet iku gak blondot lur meskipun suwi ku panggah enak panggah cara atos ngono kuwi lho nah lek wis banyune disuntek ngene terus dijarne lur dijarne sewengi sesuk iku lagi kena dimaem lah terus manisane kering ku gak tak tambah banyu ya tipake wajan kan mau langsung tak wae gula karo apa lek ngarani kates e gampang tak gongso sampai sat lur biasanya ngene iki engko terus banyu dhewe terus lagi sat mari sat ngono terus dipepe lur nek daerah nggonku biasanya lak riyo ya akeh suguhan ngene iki tapi sering-sering ku biasane manisan basah ora manisan kering soalnya lek kering iku lek mepe kan ya suwi nah wis sat ngene iki to terus ditoto sitok-sitok ning dhuwure godhong lah mari ngono dipepe eman-eman gula tipane godhokan kuwi mang kan ya sik wake akhire tak suntuki banyu mari ngono tak omop nih lah mari tak omop nih mari ngono terus tak lebok nih neng gune ada gelas ngono terus tak selah jeruk kulkas kalau wes sanches ku enak enak gondo nih kates ngono kui tadi rasanya seger kayak sirup cuma sing iki mau gak tak wae pewarna lor saat ini alami nah terus lek mepe kan mau pastikan ya bener-bener gune sing pewarna terus amankan dari jangkauan anak-anak pitik tetangga terus amankan dari jangkauan apa ngarani semut ben gak kerek semut ngono maksudnya wes selanjut iki arep maem manisan sing basah ku kena 3 WS ngene iki lek gak diwehi banyu utawa diwehi es iku disatne dijukukne apa dijukuk ampase tok marung salah piring kena digawe suguhan sampun lur monggo maem riyen lek gak pedes ngene kan anake ya doyan mbok ya doyan kok lek karang pedes sekarang ngledhusi lombok.